Tobat wong lanang kuning temen yo. Ya kuning lah, ngaku keputihan dilawan. Kuning untune. Iya. Are hati singkatan beli itu aku. Pada getien ra. Serawat beli bocah wadon menjek ngasindane. Tobat. Ya beli. Paket Butuhku ai bocah. oh mabok apa tobat mani tobat. Gak bang nang beg-beg. Sekarang kita lagi gorokan kayak kenen. Mas, gelem beli karo kita. Ya. Jarane kayak apa sih ndane? Mau jual mahal, Mas. Duduk kayak kono nok, mending sirane wong bener kok sirane wong edan. Duh, berapa sih harganya wong lanang? Mahal. Cowok zaman sekarang bagaikan emas, harganya gram-graman. Saya jadi karo wong wadon satu tumpuk 1.000 teluk. Lah bocahku. Jare papi aime. Apa sih? Wong lanang kaya sampeyan ki 2 juta wanita tuku, Mas. Waduh. 2 juta. Ente nana ya Mas ya. Diteplok karo getah bocah ke. Papi aim mami nani kanggo panitia kanggo mamae tanto wong Cipadang Border Mimi Kaci Astri calon bungul si dadadi mamae tanto bos Asep bos Melam bos Asep Kang Aim aduh Kang Aim sun rindu kaya ning mata madep ngetan sun kelingan madep kulon sun ketuwung bos Asep anak bos pelem wong wana kaya Mantan majikan. mantan majikan Iya. anaknya Audin anaknya Audin anaknya Audin anaknya Audin yang lagi Dede Sepa. atine cinta Bos pelem. pengen dandan ke kaca Bos. midane ning sore asem Dede Sepa. ayale karo si ganteng Bos. ayai Musa ayai Musa Dede Sepa. ayai Musa ayai Musa bos Asep Mama Sukajaya Mama Sukajaya Mama Sukajaya Mama Sukajaya Mama Sukajaya yen anak getake layu Apa jadi? 2 juta wanita tuku Papi nggak ini. supaya sampeyan demen Diserjoget ning jangan. kula katone Ah. seneng Paling dia satu ini kita. tasya Duitnya Taiwan akeh. Puluhan ewu kabeh. tuku duren ning Karawang Oh, iya. ana wortel janganan kaya kene demen lanang pokok gatel beli Nok Armila. karuan nok ina sing ning Nok Taiwan Armila. nok ina Nok yen Armila. lagi Nok atine Armila. cinta Nok Armila. pengene Nok Armila. dandan ke kaca Armila. midane ning sore asem ngayale wong si dadi calonku Mimi Haji Astri Mimi calonku si Mimi dadi Taiwan. Nok Lina Mimi Taiwan Tasya. Nok Lina Nok Mimi Lina Taiwan Nok Lina Mimi Taiwan Nok Lina Taiwan Taiwan. Nok Lina Taiwan Nok Lina yen anak getake layu 2 juta wanita tuku supaya aseno Mimi demen Sepa. bayoyon Bos. katone seneng Mimi Sepa. aseno panitia Mimi Sepa. aseno Bos pelem. tuku duren ning Mimi Sepa. Karawang ana Bos. wortel janganan Mimi Sepa. ayang kene dawat Bos. lanang pokok gatel beli karuan aseno bos Asep mantan majikan Ya
Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa. Papi Aib. Mama Jipa, Mami Mama Nadi. Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa, Mama Jipa.